pisan maneh kur. Langsung. Nenene no siden lombong desa mekendang seroni Assalamualaikum ya Al Ustad Gareng. Waalaikumsalam warahmah wal barokah ya Al Ustad Fitruk. Faman tolaba syai'an kong citan wajibu. Ya. Syukran hasiran biidnillah fi qudratillahi ta'ala fi sihati wal afiyah. Bi anna hadha laili fi hajatin nadri pondok pesantren Nurul Huda fi hauli sanah. Allahumma amin. Ya Allah, salamatan fi pondok pesantren Nurul Huda wa ustad wa tilmid wa ashabihim wa abi syarif hidayatullah wa aswasika wa ahlihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Wah, jendela kok. Allahumma salamatana fi hadal walimah. Alhamdulillah. Wayangan bengiki wayangan padat, pakliran padat, poro santri-santri podo ngetok ke kebisane. Singarane santri Nurul Huda ke macem-macem ya Truk. Anak kiai ini. Ya. Anak muride. Sanawiyah, aliyah, diniyah. Anak bajingane. Ya. Lah wong sing jenenge Kanjeng Nabi Mekamet Muhammad. Iya. Kuwi diutus karo Gusti Allah kuwi supaya rahmatan lil alamin. Hatampo samyo medali. Wah, wayangan stereo iki nyambung kono. Sing jenenge rahmatan lil alamin ibarate bengkel. Mulane pondok pesantren kuwi ibarat bengkel. Jajal nek bengkel kuwi sing teko kira-kira motor sing apik apa motor sing rusak? Motor sing rusak. Nah, mulane nek kepengin dandan-dandani nang kene, keluyane Abah Syarif timbang kiai-kiai liyane. Abah Syarif Hidayatullah kuwi bagaimana bisa dan manis caranya nguwong ke uwong. Kowe ngerti sing jenenge pingji. Wonge kaya Raden Sukasrana kaya ngono. Ning tetep disayangi karo Abah Syarif. Nang kene iki ora beda-bedake santri siji lan liya-liyane. Iya. Malah putrane dhewe Gus Jogo kae sak adi-adine kongkon puasa. Lah bapake ora. Oh, bapake iki pegaweane ya oke. Lah jajal bangun kaya ngono nganti mandek sing dadi santrine do picek. Ora do rundalan. Ya. Ya semoga-moga ana rezeki. Sing padha takonke dari mana uangnya Abah Syarif? Ya. Jawabe takono Ustaz Bagong kae. Piye kok? Piye kok? Aku rak mau cerita. Bila sajroning ayat Quran wis nyebutake sapa wonge kang gelem takwa karo Gusti Allah, kuwi bakal dirampungake kabeh persoalane lan bakal diwenehi rejeki
sing ora disangka-sangka arah tekane ngono. Wah, jan. Ayo, Truk. Ini, Gong. Saiki adu kerja, kecerdasan, Gong. Saiki zaman lagi koyo ngene. Masyarakat lagi kekurangan. Ki kira-kira carane ngatasi piye? Truk, ki terang-terangan ya, Truk. Mergane ki mumpung nang pondok pesantren Nurul Huda tak blakake. Nek Indonesia ki kepengin dandani masyarakate, kepengin makmurkan masyarakate, iso. Lah, kenang apa kok sangsaya dina ki sangsaya terpuruk? Apa-apa saya mundak, rakyat saya terjepit. Mergane pejabate sing ngurus negara kuwi ora duweni niat. Ora duweni niat kanggo gawe nulung rakyat. Lho, kok beda meneh lagi nalikane kampanye. Wah, zaman kampanye kuwi cangkeme pejabat-pejabat kuwi jan wah muruk-muruk nganti ababe mambu bacin lae, Truk. Iya. Ning barang wis lungguh lali karo sing milih. Oh, ngono. Tapi ora kena disalahke kuwi, minggir. Ya. Kowe aja nyalahke pejabat. Sing salah adalah kita semua, bukan hanya pejabat. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki jane ora ngerti ora usah ndadak. Wis Kanjeng Nabi ngono wae. Kanjeng Nabi ki tau paring dawuh. Dalam hadis takrir, takrir itu adalah perencanaan. Besok mben umat Islam kuwi pemimpine kaya singa, perdana menterine kaya serenggala. Serenggala ki apa? Musang. Oh, musang lenggarangan. Lenggarangan. Petugas hukume kaya asu. Ning rakyate kaya wedhus. Oh iya, aku tahu kelingan aku diwulang karo Abah Mansur. Ya. Coba jajal diterangake, Reng. Siji. Sipate kaya singa. Dupe kuasa. Padahal pemimpin-pemimpin kuwi asale saka parte. Dilalah parte kuwi njukuki sak comot-comot tanpa seleksi. Orang duweni basic kompetensi, orang duweni jiwa pemimpin kok mimpin. Dadi ini bingung. Lan delalah wong bingung mutusake keputusan. Keputusan yang diambil dari orang yang sedang bingung, dadi ini mawut gergonta-ganti. Pemerintah ngedok-dok Undang-Undang nomor 37 tentang tunjangan kepada anggota-anggota DPR. Duite wis metu. Ya. Diprotes karo rakyat, undang-undangnya arep robah. Berarti pemerintahan SBY dengan Yusuf Kala saya nilai kurang ada wibawa terhadap masyarakat. Oh iya. Mun tak rasake Pak SBY ki mesake tenanan. Dadi presiden kok diwaneni karo wakile ya, Gong. Yusuf Kala ke wah jan ijlak-ijlik selindas-lindi tekan dindi ora. Kaya-kaya ora kompak. Ong jenenge wakil karo sing diwakili kuwi rukun kuwi nek arep nyalon. Mengko nek wis dadi ya jegal-jegalan. Lah SBY kuwi wedi karo Yusuf Kala ki mungkin ya mungkin iki. Biyen nalikane kampanye presiden kuwi nganggo duite Yusuf Kala. Ngono lho. Dadi barang saya kidate wis ora iso omong apa-apa kae. Oh iya iya. Ya iki yo ya suudanku muga-muga ya ora. Bacut kereng. Mentrine kaya serigala. Sipate serigala iki apa, Reng? Sipate serigala itu senengane ndilat. ABS asal bapak senang. Ora gelem nglaporake sing ora-ora. Ora gelem nglaporake sing elek-elek. Nglaporane sing becik-becik wergi mergane wedi dipindah nggone wedi dipecat. Oh iya iya.